Pe. Dungo kape lu. Gila. Ndo eli yang ngono kok, tapi kok yang ngerti kayak ini gendurungnya lu. Ya anjing itu nih. Ini tuh ngomong anak Om. Terus kamu Apa? Apa? Ngomong ngunuan. Nah yo. Bes. Kurang buta ra wis iki. Wes. Kambaran apa? Kemeton. Iki mbok siat ta ora jane? Kan nyeneni wong. Hah? Apa? Siat ora Tak jane? ilekno ngono kok. Ora milih. Senene turu kok. Nyok. Mana? Ora milih blas. Jan mbok ilekno ta ora jane? Iya. Mah ribet ngene iki. Wong apa malah? Bos. Tepok gua apa? Pengarep mono. Kita tepok lu waduh. Lu kan kelunding di bawah. Gawan emos. Pek. Brul. Salah itu tau sakmono tak pasang sakmono. Lah iya. Mbok kedawan Bu ora. Wis lah tak pasang. Karena iku kayak ngarep Salah itu tak sakmono. Lah iya bisa sapa? Oh iya. Yo tok. Tunjuk ae. Menang sana. Kembuk isa selain. Yo Bu. Bukan lagi. Kita ngisi. Ya sih. Tang. Cerita. Kita ngerubah tidur. Tidur. Pepek dulu masuk ke dalam. Posisi dipanggil dulu. Hitung kilo setengah. Setengah. Belayu gue. Satu. Lagi. Mau petek Bu. Mbak kalau di biru. Kapan lagi? Iya. Kan belum itu Mbak. Enggak ada ono. Ya wis nang kono. Jongok nang kono wis lha. Jongok nang watunan iki lho. Kotor no ada Gagai. kalah bos. Gue putih tumpang bisa. Oke. Okrok gak apa-apa. Agak metu. Memang gak butuh ini. Banyu.
Wis pokoke tengok-tengok wis. Ogrok-ogrok. Metu ngarep ae. Ambakno sedeng tangan ngono wae wis cukup yo. Sedeng. Heh? Tangan sedeng. Sedeng. Tapi nambah kono kewane juga sedeng. Aku mbok pancet kok umum. Pancet aku mbok Ah. ilang. Ora gundung. Mbok hitam kan benar. Gundung dhewe malah gundung dhewe. Jancuk, jancuk iki kok. Dadi jeruk ah. Enak pasal pancetan kowe kok. Iso. Bos ngobong-obong kowe dhewe kok. Yo kok genah kok sikilku kok iso mapan kuwi kok. Buka jerone ngene, gak sandok ngene kok. Yo terus kabeh. Lah iya. Ngono to terus. Aku gelem menan. Kamu turun majalah sampai jam 2. Jam 2. Ini kok terus contoh lho. Kan kono kodri niku piye? Ngarep omahe. Iya. Rondo ngarep omahe. Nang kono. Oh, iki sudah dilian. Eh? Tapi dia ya. Wah, bokong iki mlaku e. Budak lho. Budak lho. Gak lho niku. Budak lah enak iku positif ae. Ini sukon sik. Ini sukon sik. Ini ning jowo kabeh kok. Tambahi nganu, tambahi. Budak iku. Nah, itu positif no. Latrak loh itu loh. Nah, wes. Nyataran Gusti mangsa apa? Sing ora gak ban nganu iku perih. Eh? Sabana ora? Kayaknya kok. Yo kayak ini. Apa mbok itu gak cuman niku. Tak mana bekan. Bekan nih.
Pak kuat, Pak. Suara aku kan. Lah kok iso. Bukan satu. Kurang seru betul. Ya. Aku pengen langsung kopok. Iki jus ini aku pengen kopok. Oke, tak genteni. Kembali ora apa-apa. Kemarin itu penuh sakit. Coba. Lewat truk lho. Sekarang menotong penuh. Ini buka kayak mati. Nah, ini tak bobo. Lewat truk lho itu lho. Awas lho. Hilang udah hilang. Hilang deh terang ini. Terang unsur baru muka itu hilang. Itu mentane opo? Kan tak geni bawa nih gora watak itu. Awas lho. Coba. Awas lho. Tambahi nganu Hus. Ben ra itu. Tambahi genimen. Ya. Si mari perih lho. Tuh wis. Yo do ndek-ndek. Dadi mek lumet mengguri. Sana terus ini. Langsung gue banyu seperti biasa. Iya. Susul nih jurang santai. Pulau nih. Ibu kali cabai. Aku ngopong di jeruk kolam ini. Kadang udah mantap nih kon. Wah, apa ndang gini kau ada gurah. Ke tengah-tengah. Nah, aku demik ini. Padahal ya truk. Padahal ya truk.
dulu. Menawa. Hah? Masa bawa-bawa itu? Oh, dulu kok. Banyak iki masih milik. Enggak percaya. Tidak percaya. Banyak ini milik. Iya. Tinggalnya gerah. Kakek ibu mas boleh asu. Tua itu. Oh, telepon mati. Budak nih. Tidak budak kulit. Iya. Tidak budak kulit. Oh, budak. Dua tuh. Oh, dua. Dua. Kelimbat dulu. Itu budak loh, Bos. Budak. Para banget tuh mencari opo. Oh, kan. Budak ya. Pas, Bos. Angin ini. Ayo. Ombak langsung lulus ini kok. Benar kowe separuh ajene anune ya. Separuh banyu.
Hah? Lah ya gede. Ora ucul. Apa lah kok tekli ngono to. Ora buntute rek. Weh, sak padha dikane neh. Balik tas saut balik. Balik mlebu. Tanganku nek wowo. Nah aku wis kurang gawe, Hos. Mlebu nang jero kok. Ning jero wis mlebu. Wis mlebu kok Saut. saut nganu kok. Ya sih. Saut gas. Kowe muntir mati. Ayo, nah muntir terusno. Mati, ayo. Tangani. Lho, delok le tahun wotok. Wis karuan wowoto kok. Ning jero nganu kok. Ngene lho. Oh, separuh nganu kok tangan kok, Cah. Om, sono sing wedok bisa Om. Nek tipak iku mau. Wis ben. Wis. Ngene iki kameraku mulai anyar, Cah. Metu. Awakmu ngene. Iku ben Om. Han. Sama. Nono futek kena. Banyak futek kok. Budak suwi. Iku futek kena ngono kok. Brol. Budak kok dhuwur. Layu Langsung. kok. Brol. Oh, kameraku iso mati. Matane yang. Yo kobong dan. Iya positif wong barang nang jero kok. Wah, wis metu ndase celus. Metu aku tak saut tekan gini, mundur langsung sekolah. Neng jero mluntir. Munter yo bener kobong. Mluntir lho, balik. Kok gak sedeng tak rogo. Dirogo. Kabuk dir banyu sik lemu robohmu. Wah, yo ilang neno. Sik. Yo menjero neh ngobong neh. Ora gawe iki mau rapi ya. Oh. Luwung kok. Kayak dingin ae kok. Iya. Kayaknya kayak lemo iki. Nah, dudung iki lianto. Yo ora kok yo siki lho. Wah, limit. Nek masjid ini. Lah. Kok ngene antrane. Limit. Lah. Limit pol. Kalau kemet tuh kok kono pas. Kita sak kelone pas. Om, coba. Yo ngok, kayak ngopo goreng iki kok. So, oh. Minta ibu ini. Masa? Ambil sendiri. Nggih. Entah iya. Dia mau tekan ngarep ini. Temok kok. Penggun, Mas. Penggun. Apa unggun? Kita mulai gede ini canggone. Numpang-numpang nusuk notos sik. Celeng di celeng. Apa kene? Aku tenan celeng kok. Iki opo tak sono ra ketok, peteng-peteng mong. Alah. Bodone wong enom. Ya, kandhani kok. Oh. Om tak dendasi ngene lho. Oh. Aku gak bodoni man tak cekel dhewe man. Ya wis roh aku, roh roh aku. Sik dong, lho nganu bacake dong. Iya iki sing gede. Iya iki. Wis poin. Ndak loro. Pas Ketemu tak celok tak idak ngene ndak sik. Ngene ya sik. Lah ora betunggane dicekel. Iya. Ora. Lah mau tolong aku semapi balik rono go benduk. Aku ngotok iku. Lolos San. Lolos, Bos, lolos. Oke. Kandhane Dan kok. gini yo biuk ngene yo tak cekel yo meneng ae yo. Gak nyatek. Janjane ngono. Kok ndi iki? Oh no. Iya. Oh, Pak. Kok ndi lho Dene? Kok kene lho mau. Kok kono kok kos kok gawe nyok duduli itu. Walah. Kok kanan nek?
Kok kanan. Geni lagi murup blok kok, Cak. Rono. Sana suka. Ya sikit sih, Pak. Talin tara. Kalian ini yuk. Kalau ini gue tak keimu. Tak cangkemin ana ini lho. Nongkot ngate. Ora gak usah. Mugrekno Kak, yang mugrekno. Hah. Bodoh ni canom-nom jancuk. Iki man. Bedun kok dulu sandal. Sadar kuning tinu. Ning isor. Iki nak metu ngono. Ora ono kok sandalku. Ngedok ya Kak. Oh, Pak. Ora roh nang wedok ya. Iki lho nang. Yo sadar kuning tinu. Ning isor. Sandal ning isor. Iki lho. Yo iku opo sadar kuning dhuwur. Oh bener. Ngerak krok-krok apa iki? Ngene wae. Beli yo. Dodol Tak indase yo kan. Barandan lagi metu. Oh iya. Iya, mana dia ngene iki biasane. Bu apane Oke. Neng bos kene le? Iya. Iki? Iya. Bener. Lah kono grogrok. Grogrok lah metu tenan bar sokok koyo ndang geni bener ndang geni nendang tenan. Muser dekne berarti. Tak takoki panas ta ora? Panas tak kono grogrok. Muser. Iki tak awasi kok kono. Mau tak pakno HP, tak sulo ya ora ketok kelok tok. Ini suku apa? Tak ndase yo penak. Ada lu mau. Wah. Ora roh oleh metu dah. Apa nyumbeli embus kok. Bocah tak longi keluwe kok. Kulo kan akil ya. Omom tak ide. Om. Iku terus ora, Dong. Sen, terus ora. Apa? Iku. Terus apa kok? Terus Terus ngapain lu terus apa? Terus iki mubeng kok ngono mang mubeng rono lho. balik mundur. Awake gegrek Ketok. pres. Ketok om. Langsung mungguri lah wis le. Masuk munggur kok. Baru sing sitok. Alhamdulillah. Hos. Poin lagi. Di sini tak enak. Eko. Tak ngopo. Pemangan pentol santai. Nek mulai batok pentol. Mulai ngadep bener ta. Urung bedeti barang. Ning iki om. Sajane kere dah warung dah ning. Oh, wis mau. Ugul-ugul gak ketok kok, gak ketok apa tenan lho ge. Gak ndobo lho. Lah wong peteng kok. Godhong iki cetak cekling ngene lho. Om wis tok kene ndase. Tak ketupi godhong piyuk kene tak bakem ndase ngene. Tak ijruk sikil loro ngene. Kelo korek am. Kelo korek. Ki mbok cekel gak mubeng. Iya. Gak nguleng. Lah kan Gak ada nguleng. banyu nguleng yo. Wedi yo ono banyune. Ana banyu wedi yo. Walah. Masuk. Ning sor nganu. Kayu. Apa? Bendo. Bendo. Sisi tok. Tapi rokok. Ning sor kata danganane. Lah. Endi sih tak Iki lho. Saling kok. Tukuna tenan. Dalam tuku tenanan kok. Golek itu kok ndi mu? Mubeng mundur. Poin. Ayo golek dalan sing silan. Poin. Dik iset. Lemu iku. Poin. Ki podo apa nek? Gede. Lemu iki to. Poin. Poin. Ora terus iki tak cekel dulu. Om Aris keri wis tak indase ndek lagi nyekel. Om. Lah dekne Wah, sampai maghrib. mbok kocok ngono yo. Dari mana ada tangan ini? Panas jajal iki obrol-obrol ngono langsung kok. Lah dekne krungu jare krungu gring-gring ngono lho. Wah, ngreng-ngreng cara aku mau wis tak goh ya. Sondol wah. Tuh kancanem. Ya apa-apa. Kancane kendel Aduh man turun sini man. Saya dulu aja. Iyalah. Ya wah. Nokot regulasi. Poin 2 kak. Videone kok man. Sing aku ngabi kok gak ketok yo. Gak ketok Bukan ndi iki kawe.